Wa qalbul qani'i utawi atine wong kang qanaah, wong sing nriman. Ar-radhi kang ridho bil kismati kelawan dumdumane Gusti Allah iku agna luweh sugih minal bahari tinimbang segara. Atine wong sing riman, wong sing qanaah niku luweh sugih tinimbang segara. Wis ana segara ning opo wae, maka sumber kekayaan tadi ada di lautan nggone segara. Lah negara sing duwe segara nang jerone negarane iku mok Indonesia. Liyane Indonesia duwe segara nang pinggir-pinggire negara. Nek duwe selat, duwe anu Indonesia itu mestine wajib kaya. Nah, tapi mergo Indonesia itu qanaah. Atine wong Indonesia itu mergo qanaah, akhire atine wong Indonesia iku luwih sugih tinimbang segarane. Ngoten lho ya. Iwake dolongi wong-wong ya wis wong Indonesia bisa merasa kaya. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa kandayan iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a daraji adbatayati radal alami ya hailal judi wal karami ya hailal judi wal karami. Wong sing ahli qanaah riman urip riman olah pira-pira alhamdulillah. Alhamdulillah dong pangan kuwi salah akeh lan dipit sak gembreng ae salah telung sak. Lha niku saking bunga to ya. Lah wong urip nang donya iki dikon bunga, dikon riman, dikon syukur. Lho tapi kadang-kadang sing iso qanaah, iso riman, iso bunga malah wong desa-desa ngene iki sing duwe dhuwit saiki. Nggih. Isa-iso wis jigrat nang warung ngopi, alah kene sing ngetokno dhuwit. Ora wong nggo mobil mewah nggo Fortuner nggo Pajero lewat. Alah ngono kuwi lho. Iso-iso wis bingung golek dhuwit. Kene sugih, iso-iso wis buak dhuwit 5.000 tadi. Kene lho kadang-kadang nggih alhamdulillah rakyat Indonesia nu akeh sing qanaah, saking qanaah, saking riman-riman. Sing ahli ekonomi bingung mikir mengentaskan kemiskinan, piye carane harus gak karo-karuan. Rakyat wis dipikir santai, ngopi ya, ngopi guyon. Sing penting bisa rokokan, senajan rokok eceran. Wis ngono. Saking qanaah wong Indonesia. Mergo saking qanaah sampai dibujuki nganggo BLT, bantuan langsung tunai. Lha iku ngono bantuan iku dudu nggone presiden, iku nggone rakyat sing dinakno tenan. Kok ana presiden bantu rakyat, presiden bantu beras untuk rakyat. Itu berhasil dan semua. Ngawur iku nggone rakyat dhewe iku. Iku wis disunati akeh. Iku wis disunati, akeh wis dikorupsi, akeh enek bantuan tunai. Iku wae wis akeh sing direkayasa dikorupsi. Kadang-kadang wong sing wis mati wis didata oleh kok dhuwit kan wis kena dijikik karo sing ngatur ngono wis engkon wis akeh. Ngoten niku. Alhamdulillah kula sejak reformasi sampai saat ini
kula alhamdulillah mboten nate nampi derek nampi bantuan-bantuan ngoten niku. Senajan catet kula mboten purun. Kalau Pak RT mencatat ora usah. Wong miskin kok didaftar. Aku mau daftar miskin. Senajan waktu niku cara urip kula sak pentawitan. Tapi kula mboten purun. Karena napa kula mboten pengin daftar melok miskin. Aku sak yakin nek kapan lawas ing aku sugih. Dadi ora usah didaftar dadi keluarga miskin mau. Ya alhamdulillah akhirnya senajan tirakat suwe 20 tahun mulai 98 sampai 2018 alhamdulillah 2019 wis kaji beraji terus alhamdulillah wis to carane ngitung duit wis ora rupane duit alhamdulillah ora apa-apa keri-keri sugih keri ora apa-apa sing penting sik ro rasane ngatur duit ro rasane